Bapak-bapak pono kula suwun tindak mriki. Terus sak kanca ngentosi Pak Pono. Mugi-mugi Pak Pono enggal nyanyi Pak. Bapak-bapak Pono kula suwun enggal mriki kelelur sak kanca ngentosi Pak Pono. Mugi-mugi Pak Pono enggal nyanyi Pak. Kok ndek men? Ndek lho kok. Langsung mak beduduk. Mbok didawake saithik brodok lawer ngono ora iso. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu Mbak Cange. Wilujeng dalu Mbak Ganden. Nggih, dalu ah lumayan iki. Cedak ana. Jajan karo Pak Pono ki patut kene. Patut aku. Kowe rodok rene malah ngregeti TV. Ya, wis aku tak tirmono nang mburimu wae. Kowe kok nek syuting malah ngregeti TV. Ayo. Lah ning ngene iki lha aku tak nang mburimu wae. Ayo. Mak aja nang mburiku malah koyo kirik. Nah ngene. Halo. Pak. Wilujeng dalu. Derek mangayu bagyo anggenipun penyanyipun Bapak Sugeng. Anggenipun kepareng ngentasaken ingkang putra. Kowe iki ngopo to, Den? Ketemu pisan kok cililang-cililang. Kantonge sebelah ndi yo? Wis, pokoke aku jane wis anu kok matur karo Pak Pono ngati-ati didondomi sik. Dagelan kan gere kondang sithik tekane telat kok, Mbak Cang. Oh, nggih, nyuwun biasa. Angge salah sing mapak. Lah piye to? Aku lho kan merongos ning arep Alfamart. Nang kono kaya bedideng ademe ra umum digoki kirik. Sing mapak ra teko-teko jarene. Alfamart ngendi? Alfamart Cawas. Lho. Cawas? Ayo sengenono kae. Ndi cae nggih? Aja kae adiku. Jar tenanoke. Sinten iki wau? Ya adikku, Dik Tugio to. Irangan. Lah yo dik adoh lho. Kok ning Cawas? Niki mengke kantun 5 menit jare. Oh, ngono. Ora kowe ning arep apa-apa dinyang wong apa ora? Rugi aku ning kene. Lah opo? Ah wong kulakane 13 kok. Terus dinyang 11 iki. Ya dodol opo. Padake, yo nyang dhewe yo. Nggih. Jae ro, Pak Dimo. Kaya wani-wani yo. Lah kaya opo? Jak tenan. Kaya kotak amal. Jak tenan malah tuman. Mbak Cangik didhewi napa ni? Nembang masuk bobok. Oh, no, ya. Ngati-ati lho Pak Dek musuh kuwi tenan. Kula tak ngaturaken bawa mangke kersanipun dipun lajengaken menika swarane swara atinipun kathah sanget. Nggih, nggih Pak, nggih, nggih. Bawa napa, Pak? Klungsu-klungsu parang derek udu. Nggih, Pak, nggih. Bawanipun napa, Pak? Monggo, Pak. Jangel-angel lho, Pak. Ora iso angel, gampang wae ra iso kok angel. Lah iya. Nggih. Bawanipun sing penting muni ngene wis neng. Bawa kangen pelok oh, kangen. Oh kangen. Lha apike suarane. Iso kaya mulo ngurung sida wis dilem. Oh, urung nyanyi to ki nggih. Reng iso ngatasi ora reng kowe. Lah kok ketok. Kula nggih. Kaya ngoten ki. Heeh. Wah, dibanting pisan kelet kula. Ana wong kaya bodine iki lho. Kaya bodekat preman. Dagelan ini nak rung tau diperkosa wong telung desa ya kaya. Apa mau kapan? Oh alah Pak, aku ki ndek bengi ki bar tanggapan kok karang gede nangis lho Pak. Oh. Ya gara-gara diperkosa aku. Tenan, lah kok dadak diperkosa wong ora sah diperkosa wae tak keke. Dadi malah kloro-loro aku sumpah gene tenan. Nggih. Mangsane apa ora elok apa piye? Ndak kesuwen niku. Dindingane. Kang. Oh, sik aku apa kowe to? Kowe. Ora butan ae. Iya. Jadi wani. Kangen kutan poum pomong. Iya deh. Sepatu ini kita poselen terus masuk kuki. Iya toh. Oh alah. Si jini ki serah dale sinden aja mbok cedhake kono lah tak kira si jini serah dale jini sepatu. Eh piyayi kok le. Lah wadhi ngarep ngemis kok tak angil. Mring sliramu. Kowe dirayu tok dirayu. Kang dadi
Aloh. Telenging ati. Inggih Kang Mas. Kados pundi Kang? Napa tasih sek. Kowe nek ngrayu aku ra cucuk ngelu Mas Ngadina. Notaris kondang. Oh iki ketok ya padha ra duwene. Oh edan. Oh. Awitene urung ngantek dinyangi wis kok dilimpahke wong liya iki. Ah ketoke dhek wis klewo-lewo ati pas tak unjukke. Oh edan. Ayo. Wo suwe anggonku. Nu disingkur ngono e rada nyelit. Dadi pomane upamane ora tekan ora apa-apa. Nyonyo. Mergane apa to? Nek tak singkur ngene iki lak ora enek persediaan. Lah nek ngene kan pomane persediaan nyelit-nyelit ngono lak ngunjuk-ngunjuk cedhak. Cepake ya. Among tansah le. Iya, Ndak. Inggih Kang Mas ini. Le. Bunan orang-orang mau bi, orang ekso menang. Buatkan Kang Mas teraneh niki bokong pulau geringgingan seandi-andi eh. Katuan lelinggah niki baru. Rakroso. Ngelingono. Anak buah migut. Lelakon. Jaman ke pungko hur ngelingi ono den ngelingi ono den ke jaman ke pungkur nah. Aku lali aku sik lho kowe ora dipethuk karo Adi Mulanang iki mau to jabrik kuwi to heeh jabrik kuwi ya aku ora mbok papake piye to sae iya kena umasane sayang bapak syaiton. Syaiton. Mangkat iki ponak aku rambutnya dijambul. Bareng sangan karo kowe langsung tiduk ke. Lho, iya tau. Malah lucu kuwi tak pikir-pikir karo. Lucu wong kuwi nek mangap ngene untune kaya gapura. Gapura. Malah kena nggo brobos. Seliramu. Nating endiko iya balengan siap jepong ledit tresno lahir terus sing bati monggo Mbak Cangik kula wangsul dateng papang sekawit terus kendin gak ada apa-apa nih kong-kong oke gue yo wah iki atur nuwun mas lah bagus sih halo ayo gue janelok tenan matur nuwun engkau bareng nek nu halo bareng yang jumper bareng bareng kok ini barengan kok nu bareng itu ya klu halo bakalan ngerti dan kok lemari. Oh, lemari. Ah. Ki mau kok mbok lali. Heeh. Engko kene piayi kene sing kene. Oh. Engko Pak Ngadina. Pak Ngadina. Yo, bagian tengah kene. Wis anu to, wis kok omah wis becepai, wis becepai kok to. Wis enek nggone dhewe-dhewe. Nek anu juwangi mau ngendi, sisih ngendi? Ya kene. Nih, piayi kene. Piayi kene kok kene. Bose. Kene. Hah? Ayo, siji, loro, telu, ya. Yesri, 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 Kang Tri, Tri, Apita, Isora, Kangen, Isora, Ngater yo, Ngater, yo, Pitung Sasi, Mung Sliramu Wong Bagus Tak Hati-Hati.
mulut rokok kok kayak batuk metu wong ampo kok. Ya, iya. Kok kayak dada ya metu beluke wong ampo kok. Iya. Kok yang rambut ya sama tuh beluk iwang wong ampuh kok ya. Lho rasa gue iki ya sama tuh beluk iwang wong ampuh kok lho. Ngalah gue selang yang jeningan gue pangan ger kiu lele zaman aku yang neng secapa Polri Sukabumi ngemen kok ger piye Den apa? Gue sing nyekar gue jenenge Sisri Mbak Apita. Mbak Apita. Apita. Sri ya Apita ya. Sri Apita Anugrah Suara ning nek ngundang kene iku Apita. Dados kajenge mboten kesupen nek ngundang. Oh, ya kuwi mau Sri dawa banget wingke. Tidak diceluk Sri ora gelem. Nggih, pun ning tapekno nggih undangane niku. Sri. Kuwi yange sing bedhog, Den. Wih arta itu kalian beduk kain Den. Sip. Sip. Cocok kan Den? Cocok. Andi no SMS aku. Kape kok ati pak? Aku mah. Lah ngopo Den? Ah yang gini sering. Andi no SMS. Indo? G. Coba Sri. Apita. Apit. Apita. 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 Jangan ayu nih ramu jangan bet. Sing ayu ki sing ki po sing iki. Nah, pitang kok iki ra ning nomer. Tiwas aku gleling. Ya, gagrak sagen ta pita. Sagenan. Sagenan. Ya, apa senengmu ta pita? Hubungi tewa kene. Napa lagune? Apa? Nggih niki sak derenge nggih kula. Apa mujana sing ngantene sik ndek cahyu. Oh nggih nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terus sak derengipun kula nyanyi. Para sesepuh, para haji sepuh, para pepunden sedayanipun wonten ing dusun Kembang, wonten ing griyanipun Bapa Sugeng. Sak kula warga. Mugi-mugi naminipun Bapa Sugeng ingkang kagungan kersa mantu sampun kaleksanan. Nimbali ugi ringgit wacucal sedalu natas. Wah. Kidalang sak rombongan Bapak Kelelur saking Boyolali, Kecamatan Juwangi, Kelurahan Ngleset. Nah. Kok Juwangi? Semen Juwangi kok mangku. Jih mugi-mugi naminipun Roro Ayu Kartika kalian Dimas Bagus Koswanto. Lho, malah apa? Sampun kaleksanan ingkang dadi kerso mantu. Mugi-mugi Denok Roro Ayu Sartika kalian Dimas Bagus Koswanto. Mugi-mugi ingkang kagungan putra ngantos dumugane kaki nini. Amin. Lan diparingana kakek ninen-ninen paringana panugrahaning Gusti. Amin. Tentrem ayem-ayem Bagas waras sehat kuat lan seger kewarasan. Amin. Lan dipun paringana tentrem ayem selamat kanti wilujeng boten wonten alangan lir setunggal penapa. Gandeng ingkang wa wonten ujar balio marang kabar Gusti Allah urung rampung Den menungso ora kapotangan singgah-singgah sengkolo durga seminggah sing ganggu gawe jiwa raganipun Bapa Sugeng sekalian ibu. Mugi anake modin dipun paringana tentrem ayam-ayam ngantos lami-laminipun lan dipun paringana wageta Lestari Basuki selamat kanthi wilujeng boten wonten alengan lir setunggal penen. Kawak-kawak. Kakang kawak adhe ari-ari. Iki ngene Sri anu Apita. Sake lakon nyekar Sri Huning. Nggih. Sri napa ten, Den? Nggih. Nggih. Den, saiki dibawani sik men neneng semele rasa. Nyun sewu, Mbak. Dek mat larotan nggih madhep nggih. Yo. Yo Mas, salah setunggal ayo Mas Kasno. Kowe nggo kacamata ndendang Den. Aku. Heeh, Mbak. Kacamataku jaran neneng yo. Ya, nggo kacamata iki malah kaya Candra Lukita aku. Ora ndang men. Den ketok ayu ndang. Yo, jan ngendang. Candra mawa kuwi. Yo Mas Kasno. Neng pada ke anyar deh, ke kurang 200. Oh gareng, yuk reng, wih bawa ya reng.
Nun, siapa orang? Oh nggih, oh bisa. Ndang ireng, iya ndang. Ndang kowe bawa. Oh ya. Sinebut pahlawan putri. Oh kaya banci to orang iki ngono. Sriuning mastika tuban. Cetak noreng, kowe dalem ngendi mergo gareng ki pirang-pirang. Oh nggih. Asli ngendi? Dikenake sisan. Asale ki gareng ki ngendi-ngendi nggonku kono iki gareng ki tumpuk undung ora karo-karuan. Lah iya to. Ngantek angin. Wis saiki ki nganggone gareng, nek sing nganggo awake cilik ngono ya nyandange bagong saking ya butuh mangan. Iya, jeneng golek pangan ya ben to. Gak apa-apa. Ya betek-betek tanggung jawab karo anake maro tuwa kuwi. Dadi kowe ya gak saiki gak parkir. Hah? Awakmu. Alah tak tinggalke. Oh, wis ora apa-apa diikhlaske wae ya wong wis delok engkas ya nang ikhlas. Lah mati. Tegese iki kok kene iki engko terus mantuk ngono lho. Panek kene terus apa piye? Oh, tak kira nek ikhlaske ikhlas arep Ane kowe kira-kira kesusu ya ndang. Wes ayo nek karo kowe ya ora apa-apa. Lah aku ora kemrungsung kok. Lah ngopo, Den? Ah, utangku cek pirang-pirang, Bos. Utang opo? Aku cek arep ngulon, Bos. Oh, arep ngulon. Munggah haji umroh. Sing kondo sapa? Cilik anakku ning Semarang. Munggah haji yo japane wae apal wae ora kok. Yo ajar. Putra Kanjeng Sirolawi. Ora kenal no sih, Mas. Garing endi? Oh, kenalan riyen. Nggih. Oh, iki trane kuping ya bosok. Wong dikon ngenake kok. Putra Kanjeng. Wes e pelambemu menengo sih tak kenalan sih. Nah, ta. Iya. Nggih, dipun tepakan kula menika gareng saking gawok, saking gawok. Oh. Gawok. Gawok ku Sukoharjo. Alah. Mula garenge lemu mergo Sukoharjo ki makmur. Iya ta. Wis, wis ngerti ta? Ku ta? Wis. Ya. Duk prang kong bojone karo. Ngebelo. Wis, lambene iki. Bebelo. Lah iya nek kon bebelo nek ra dibel sik apa ya ngerti. Oh iya. Omahe prajurite iki mboyo lali eneng. Ngono lho, karanganyar eneng makane dijak bebelo kuwi dibel sik ya crot. Oh, dibel. Tanggap teko kene 3 juta tek. Wis, lambemu 3 juta iki. Hah? 3 juta ra kowe. Aku nek kene 3 juta mulih ra gondas. Sak ndase. Ya. Kok ngebela. Aja ku wong edan uga gagas. Ugo bledek karo wong mangan kok. Bebela Wiratmaya. Ya. Tan burung Sri Uning Ninong kuku. La la lilai lilong. Dadi kusu maning bangsa. Mbak Cange dalam niki mbok bile keparang biasane kula nek bar bawa ngenten iki enten senggakne nganggo Purwakanthi niko. Napa? Nah. Coba ndang. Nggih. Gager kanyar. Iki engko kowe sing nyandaki. Kowe tak sebagai nyandaki sing keri dhewe wae. Entan coba. Sayur mambu cingka dur kencet kental jagung didang krontel katoke suwek kecantol yo bagiamu jerone kene yo jenenge jero ngendi kene lah aja to ora ngerti delok sik nek no delok sik ayo tekne wong ora ngerti kok ya kon jawab kon nyandaki kok malah ora ngerti ya wis. Tak ngandani nek ora ngerti. Oh, cendol. Dawet malah ya. Ayo lagune sluring monggo. Nduk. Yo ampe ta. Sri. Sri Atika. Mastika tuban. Halabutres tang wong sabaya.
dalam Sri. Ipo pabrik sing podo prihatin Yusri katresnani wirat moya lalilung tinapi lalilung Serampatke, yo, serampatke. Tablas yang Surabaya, Jawa Timur, serampat. Yo, ala, Jawa Timur. Yo, Mbak Warsi. Yo, Bu. Sing dene, Bu. Gonggo Mino, Den, yo. Kendangannya Gonggo Mino. Yeah.
Piye Den, suarane Avita Den. Avita. Wah, apik tenan. Ah, jantung. Sae. Sae pik. Ah. Kuwi guaan. Sae tok wae, sae. Ya, sae, Dok, sae tok. Ah. Rasa kok lagi mangan roti ya. Wih, lho, kanugrahan saka Gusti Allah ya, Den. Ya to. Nggih. Dewi paling cacat ning di paling keluyan suarane hebat. Pek ya, An. Sae. Sae. Ya disyukuri ya, Ger. Iya, disyukuri. Jan nek nyambut gawe ya sing setiti ya. Nggo bantu mboke. Aja kaya aku. Lah ngopo, Den? Aku mau ndongake sing ndomah ndukak nyemanten ya dari. Aku gak wani ndongake. Lah ngopo to? Aku dhewe rondo. Oh, rondo. Rondo 13 taun pura bero mangsane. Legaring ayo wong ayune kaya ngono rondo kok ta. Eh ning ya alhamdulillah bos, aku senajan rondo wis kabeh lin. Lah. Kabeh nggo apa? Rondo kok kabeh. Ha witekne wong engko nek mulih ngene iki wayahe wong mendem-mendem pirang-pirang kek padak. Nggo nyepake wong mendem-mendem kuwi. Halah ngono kuwi ya karek kahanan kok, Reng. Oh, kahanan. Aku ya ora apa-apa, senajan anakku loro kepake 6 kan. Anak loro kok pake 6 kuwi. Halah witekne wong kumpulan kok ya. Kaya kaya apa? Alah alah wong sampean ku ya wong melu wudu. Aja mbok omong-omongke kere. Aku ya ngumuni kae. Apa? Matuk ngene dadi. Matuk kok dadi. Ayo kae marai ya. Aku lali rung kabeh. Ning ya senajan aku ki wis umurku ki ya wis akeh lho, Bos. Ning jek tok mening ngene iki mergo jamune kok. Padake. Coba kok. Jamune ya cah nom-nom. Edan. Ademen karo aku kae dadi apa ora? Karo awakmu kae? Heeh. Kajane ya dadi ning tak guwak kae. Ah ngopo kok diguwak? Alah warungmu nek gedhe ya dadi wirang. Lah kok iso dadi wirang? Lah kesot iki. Iso mlaku. Lah wong ya pak-pakane wae ya ora mening blas. Sing karo dalang iki lho elok. Apa keturunane lho? Saiki ning Semarang. Tenang. Pak iki ora tau ngopeni. Blas. Ngirimi wae blas gak tenan. Ayo di SMS dibel ngono kok. Padahal ning Semarang dadi pegawe. Karyawane 50 kurang siji, Pak iki blas tenan. Tenan anakku ki anak karyawane 50 kurang siji. Wah, pegawe apa dadi bos perusahaan? Ngemis. Oh, lambe. Bos de padahal anake mbok gandeng ya kuwi papaan. Gak benek blas. Orang ini, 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 ayo, mbok ganteng gue nyekar mbok sing rada giyak. Oh, iya. Ayo, terserah yo. Wis diharap-harap njenengan diharap karo warga. Kembang, kembang mriki. Mbok ganteng kuwi to. Nggih. Ajeng lagi kondang kok mulo bener Pak Ponomo anggere. Kondang iki tekane keri. Lah wong capas kok teko kene yo kaduan nyegat ning kono. Sing ana sing mapak. Pak Pono kuwi, Pak Pono asli juangi ning garawane jalin nggih ben kae lho Mbok Gandeng. Oh. Sing ning kono kae. Nggih, jaman kuwi karo Mas Jolino kae. Oh, sing karo Mas Jolino. Lah kok piyayine kae rang etok kae? Heh. Pak kuwi. Sapa? No kuwi mau. Tek pas ndek ben kae kok ora tindak pepanggungan nyapa. Poso angin. Pak sapa Pak Adina to? Jolino. Pak Pono. Pak Pono. Lah mun nyekar nang ngono. Ora ndek mben kae. Oh ndek mela embo. Ora. Dadi panatia. Ora no. Jane upama Pak Ngadina iki tindak panggung ngono malah elok. Enggak wedi kowe mari kaya ngono. Eh, aku wis jinak, Bos. Nek Pak Ngadina yo ora wedi. Lah opo? Gila. Pak Ngadina kuwi anun mbok gandeng. Bos campursari. Oh, bos campur sari, heeh. Oh. Campur sari apa, Bos? Campur sari, si, jampi kangen.
melayani campur sari full dangdut pemandu acara pengantin adat Jawa lho. Pangadina iki arep senajan mulya ana ing Tangerang ning ora lali bumi kelairane lan ora lali asline saka Jawa. Ora nglalekke Jawane. Kuwi dik nggawa kertu cilik ngono kuwi ngapa to? Lah le maring Pangadina kok. Nyo, iki alamate Pangadina nek kowe iso maca wacanen. Oh, iki to. Andang, coba. Engko takon macake anakku ning omah kowe. Aku blas gak roh ngene iki. Apa to ngene iki? Lah ketok. Nek tulisan kok koyo tukulan. Atur suwun Pak, kangge kula nggih. Heeh. Lah ini iki sing ngendi to, Cik? Piyane iki mung mesam-mesem kok, Den. Iki lagune dangdut, Pak. Terserah, sing penting kowe sing nyekar kowe, Den. Yo. Eh. Ya. Yo, oh. Apa? Kuwi ya wek kuwi. Loh. Ape kok wekmu? Alah ya ben no bos, bos witene wong rondo ra nek wong piye-piye kok ya. Aku ki seupama payu ngono ndah angele. Mergo apa? 13 taun. Aku gak iso mbayangke ngendian. Loh. Jake. Eh tenan bos. Lah ya kok wong ayune kaya ngono kok cek rondo. Aku kurangane apa to jan iki? Lha nek mung daleme Pak Pak Sugeng, daleme Pak Ngadina sing ning Jakarta iki. Lha adoh karo omahku. Lha prane apa-apane apik nggonku. Wah. Lha nggonku enek kolam renang ning jero. Waduh. Tingkat 3 padake. Terasul iki. Wah edia. Ya lah gek bayangke tok. Oh. Gek bayang. Kong dalan we, mlebu omahmu sempit kok ya. Dalanku ciyo tok, Bos. Isone mung maju karo mundur. Nek dienggo muter gak iso. Ora iso. Nek nek upama pengen mlebu nggon aku tak kon metu mburi, Bos, sombo. Oh, ngene. Metu gang mburi omah. Lah iya. Niki enten sing ngesake. Marah ora tau leh. Dalan kita. Brrr. Dalan mlebu omah ka lureng. Iki srengkang srengkang omongan. Islam aku nak omong boleh tertib yang cetok. Dalam ciut ini menubuh mah ini ombo metumburi ini. Lah iya ini metumburi ini ombo gangnya so gue muter. Dalam angin tut papi ya. Galain aja. Sabar karo yang ini.